Piye iki? Aku mah jadi calon. Terus aku kon dadi tim suksesmu. Hmm. Dukung kowe. Yo. Terus Ki aku di DP. kowe DP ndira? DP niki piro? Genep ta separo mbekan iki? Separo. Separo. Lah engko sing separo piye? Engko tak kei ben aku wis dadi. Oh, wis dadi sing separo kowe mbui. Yo. Ya wis kita ngejak kanca nggone saprol Yo. ben dadi tim sesmu. Yo tak sirono. Semok sepi kabeh angel kabeh ana proyek-proyek apa ngene. Kang, Jempol di Kang. iki aku bar pertuan mbek Pebi. Pebi, lha napa? Pebi ki penyalon. Nyalon. Nah Terus piye Kang? awake dhewe kok dadi tim sesi. Wah, masuk iku. Masuk ah. Masuk. Iki muga aku berdiri DP. Tapi separo. Separo. Lah terus sing separone Sing separo kuwi wis dadi digenepi. oh ngono. Iya. Masuk iki Kang. Yo. Yo awake dhewe dadi tim sesi, oke? Siap ra? Proyek kok iku apa ge? Batin ra ana proyek-proyek, ya ana proyek. Ayo buka jumo loro lah, iso. Wah, abang ya. Indonesia ya Kang. Yo. Wah, aduh ibu. Jumo loro. Loh. Iki wis separo tok. Wis separo tok iki piye? Iki maksudnya iya iki. Jantok. Lah mesti kowe ngomong kok sing separo sing wis dadi. Ngomong separo apa? Ngomong separo. Ngomong separo. Ngomong separo to kowe ya. Hei, gimana bisa gimana? Itu bisa. Wah,